wong ini iso masih awake ya ora nasib wong iso nasib iso masih awake jenengan iki lek ora derajate sampean engko lak serobat dhewe apa derajat kuwi ya golek sampean bisa derajat yo urung denger derajat awak ngene sing urip iku apa awak iki pemimpin sing ndi pemimpin bakal kaulo sing piye wae kaulo akeh wong buruh piye dadi hamba Allah apa dadi hamba sakalaine Allah nah nek dadi hamba Allah piye ora barang apik ora barang elek dirine nek hamba Allah iki tetep roh iki apik iki elek halo nggih sampeyan ora hamba Allah ora roh iki apik iki elek ora roh ngono mesti ora iso jelas ngono nambah sampean jarak iki elek tak tendangi dengan izin Allah ya bisa saja tapi kan sampean roh manusa walaupun elek mbok tendang gimana masalah manusa toh masalah manusa iki piye apik mbek elek iku piye ngono sampean nek ambane setan iku ora gelem barang apik lebih ngajak iki bleset wae ya apik undukan iki golek mbek sakmono piye kita apik tapi blesete kuwi lho ya turut-turut kono tintane blesete ndak mono aja kok enak tok sing dipikir ngono gitu kok dipikir ini walaupun kita kaya nggih penting gak niku iki pripun iki piye Pak ketinggalan pripun iki Sang Putra lah tuh kok apa silakan Allah yang punya kula mongko ngrekam Mbak Isa iki putra ya amale ya nek cara sirine akeh amal sirine untuk kabul doa ya banyak yang ikut nih kalau sampean kula ngeten iki blok-blokan ini merat di mana-mana kok siapa enggak nek ndonga gampang mandi nih insyaallah gawe no apel ya pokoke tembau ngeten iki berarti potensi jadi dukun berarti ya wallahu alam nek ngoten niku mboten nah nek ngene iku jurusane kadek kudu ngono lek Kak ngoten nggih mboten iki ya mboten usah ngoten pripun iki nggih tukang potret tukang potret nah serat lah cobone ageng nih cobone cukup ageng nih orang badhe kula nasib kok niku sing takon kula mboten tau takon nasib kula sampeyan nak takon nasib awake dhewe sampeyan masih tanggane dhewe masih awake dhewe bandat dunyane dhewe terus masih blondone sampeyan dhewe tapi ketinggalan mungkin niki napa gandengane pinten setunggal mawon napa nek kira kula takon plek ambek kekuasaan sing urip kekuasaan sing urip iku njatah dhek iku sekawan sampeyan ya sekawan anu coba tak enak piye Kang sing penting sampeyan bisa apa iso rata adil ku menane apa Kak adil ku menane rata tapi nek sampeyan melencong ya ora apik nek sampeyan apik tenan mesti iso dadekno satu kamar 4 iku satu-satu sejejer ngono saomah dan katoke le sampeyan pupune gedhe ngono kok sumber wong lanang pupune gedhe iki Kak nggih ageng nggih sampeyan pupune kempet iki kadhe Cak sing kempet iki ra dijago Cak Glondeno sakmene lho iki ora kena dijago le nang sore dengkul nang percaya sama nek gede-gede kene iki dijago jago nih subhanallah kari nyekel ngene tok kok dadi guyune piye ngono maksudnya apa Gusti Allah sing ngresiki maca subhanallah jadi subhanallah kotoran-kotoran ini Gusti Allah sing ngresiki percayalah anane kesucian hati penak nggih bondone mbok ngandel bandane
Sama nek dosa kalah mbek kari. Sama jenenge dosa mbek kari ya kecil sama. Sama mungkal ndur wong sik kalah mbek kari nek jenenge dosa. Lho, nang mbek kari tak pengen mikir dosa. Ayo nang kerja sing kendel. Nah, masih meteran. Nek kira-kira aja mundur. Terus kendel terus. Ngene bosen ganti. Ganti sing ganti kae, ganti. Kerja sing unik kena utek iki. Engko sampean duwe kabeh iki. Berarti kreatif nggih, Pak. Betul. Aduh kok tolah-tolah nganggur ngono dadi generasi apa iki Tuban iki ora kena di jak leha-leha generasi top iki Tuban. Ndi padha kaget lho wong Tuban. Sampeyan iki bareke sonan dadano. Sampeyan iki barek sonan. Buyute Mbah Abdurrahman Bejago Widul. Buyute Kiai Asari Bejago. Kali iki gelek rono. Piye karepe dhewe. Rantuk ado, aja lali sing gelek nyauk banyune kono. Beberapa iku juga andel. Aduh percaya kono percaya sing duweke akeh mbok suntik ngene iku dheke aja ngono. Banyune kena dipopok apa-apa Rungokno wi ngurangi kena sapa wi. ilangi panas ngelu kacok gak tau mbok buka lawang gak tau mbok kirim itu. Wih, jenengan iki mboten menungso lumrah berarti, Mbah. Saged ngomong ngoten niku. Luar biasa jenengan lho. Ora kok mek dikongkon tombo suntik dokter Oh, sampean iki putune sonan-sonan ban bumi wali sik iki. ngono kuwi. Aja tek leha-leha, Yo. kakek nganggur aja tek. Saiki ayo golek tempe goreng bareng didol bareng. Tapi ora tak apa tuku tempe 5 goreng cacak dol kono. Tak tunggu kene. Payu ora payu lho. Mbah, Umpamane jal. ibuke kan kakine kan sakit. Iya. Jenengan dongakno kersane cepet waras. Sehat seperti sedia kala. Rasa tambah. Diabetes kakike. Diabetes iku mlakune pripun? Nggih kados mborok wonten lho sing sebelah mriki, Pak. Kom banyu. Nek duwe blombangan kono kum kira-kira seminggu. Sedina prai bengi turu sesuk kom meneh. Nah, 7 dina. Kom aja tek tombo apa-apa. Kom banyu. Muga jero ana cacate mudine. Nggih. Ha niku temen. Nek sampeyan ngomong karo Kak Ri kok aku lagi ngomong ngene Kak. Wis omong tenang ini. Ya waras Gusti Allah sing duwe kok. Kene iki dalane. Banyu anget apa biasa? Banyu biasa, banyu waras ngoten lho. Wis ate dikek anget rasa dikek anyep rasa apa banyu oleh apa keran apa oleh sumur apa oleh udan apa oleh apa pakano. Aja prae nek seminggu. Engko kulite anggere sedina lak dheke mesti putih. Anggere sedina teman. Mesti putih, mesti putih. Insyaallah minggat penyakit borok. Aja dicampuri apa-apa, aja pengen sedek. Nek ora ditakdir mati kalau lihat ini ra mati. Sing penting niku ora oleh Sing penting, sedih. Rasa sedek. Lho, terus Tapi jenengan iki kraos ngoten niku nggih. ya piye wong mati ku ora ngenteni loro. Anggete mau loro iki harus mati tidak. Kon pinter kok. Wong dikei loro iki kon pinter. Utekem gawe sampai loro tekan ngono. Lho kene pinggir kene iso mikir mlayu kok penyakit kok. Nggih. Dek iki loro ngene iki mikir mlayu penyakit. Nyatane aku ngono kok. Dikek loro mboro pinter nggih. Kayak loro iki baru Sampeyan pinter. dikei urip kiri, aja nyono elek sing urip. Sampeyan kejar dikon pinter, yakin. Nang itu mau dikei kiri ngene iki rumah sana kiri terus ora. Uteke kawan gawe akal. Ayo sing pinter. Isin buah. Nek sampeyan dikei urip kiri. Isin buah nang apa-apa kerjakan. Lillahi ta'ala bekerja dia. Wah, berharap Pak benar no. Tenggo kualan ewang aja dik masih dikei kokula dikei Gusti Allah jalan wakeh. Wah, penyelesaian iki rancang lewat kon. Kaendah. Mati ya, Kak. Monggo Pak dilanjutaken. Asik, Mbak. Wis penyakite lho. Nggih. Kali ambek omong sing kuwasa tak omongane.
Aja lali mbek sonan ya sampean. Sonan iku sinunan kanggone bawane iku. Nggon sambat mergo dhek rumangsa adoh karo pangerane, adoh karo Gusti Allah. Liwat wong mulya. Sonan Bejagung Abdurrahman sing misuwur dijaluki apa bantuan supaya cepet dikei bodo donya karo sing urip. Abdurrahman Bejagung Kidul ya. Nah, sing Bejagung Lor iku kaum umum ngene kaum banyak ngene iki. Tapi wonge santri mudin. Karena ari biasa hubungan mbek kono. Nah hubungan iki ndelok serate urip kali serate cocok ning sira ngene iki 2 jam dhewe. Kalian goleki kae. 10 tahun yo ora kasil ya dia amanno terus. Kuwi kok oleh kari dhewe, oleh roh kari dhewe. Engko kari ngene nungkune dipethuki. Kari. Buka batin niku enten amalane napa lakon? Buka batin enten amalane napa lakon? Nggih. Batin sing pundi nek lakon sing bodhi apa lakone ucap. Lakone ucap. Yo. Wong niku kadang ucap enggak bergerak apapun iku yo Ayo. kabur. Ana wong sing enggak ucap tapi gerak.